Rendang daging kurban sajat. Pertama iki mau dagingnya wis tak halus-halusi sithik soale beku. Terus bumbu-bumbune wis tak tulis ning video ya guys, di super wae aku wegah ngulek soale keju. Bar kuwi siapke wajan suntake minyak. Lah iki godhongane dicemplungke, godhonge kunyit garing ra apa-apa mau gopek ning ngepot. Bumbune sing wis dihaluskan ditumis, dioseng-oseng sampai wangi. Iki serene mau lali cemplungi sisan. Lah aku nganggo iki bumbu racik rendang. Lah nek wis diudak-udak. Diudak-udak bar kuwi dicemplungi daging. Diudak-udak meneh, bar kuwi cemplungi banyu, bar kuwi dicemplungi santen sisan. Terus dibumboni penyedap karo garam, karo gula iki pokoknya disesuaikan rasane. Bar kuwi dicemplungi serundeng, aku duwe serundeng iki lek gaweke mamak mertuaku. Tak cemplungke wae terus dimasak sampai asat. Nek wis asat berarti wis mateng. Wis ngono kuwi siap disantap. Sekian dan terima kasih. Bye-bye.